Wis nyusul Pak Enah. Kula mboten ngertos lho Pak niku jeneng lho Pak nggih. Lah kula niki pancen sinden gawan lho. Seragam kan yo menyesuaikan to Mas. Sesuaikan opo kowe ra padha karo sing sing asli jane aku. Lah kok iso tambahan kabeh. Lah awakmu Pak Minto nggih biru lho. Lho, yo go biru. Aku jane sinden asli. Asli opo? Asli. Oh, berarti ki mau dalange biru, sindene biru, yagane biru. Ki liyane ki imitasi. Namung tambahan. Berarti menika jenengan sing dikersakne kalian ibu. Ibu ki kersane aku badhe nunyu. Mas, napa, Mbak? Kok nunyu to? Badhe napa? Yo ngekei hiburan. Ditimbali karo ibu. Gandeng saiki panjenengan iki termasuk sinden gawan kota. Nggih. Mulai sesok lek tanggapan ada yang perlu dibenahi. Nah, napa Pak? Iki bengi iki sawan lek maca wiwit saka Sanggul Rias J mening. Pun sae. Matur nuwun. Sing dibenahi pundi Pak Minto? Bokonge. Lah kok saged Pak? Pesen neng Luki kon goleke tambal bokong. Lu kaya lu. Kuwi keterpesen kurang-kurang kurang moprok sithik. Kuwi gampang sajane, ora usah pesen neng Luki. Iya Mas. Delok separo ning pipit ku lho. Pak Minto. Kalau wingi kula pun anu beto teng rumah sakit. Lah terus kula suntik to ben anu ben gedhe to Mas. Suntik apa? Suntik solikin. Silikon. Silikon. Tak suntik mburi lah kok sing gedhe ngarep. Lato-latone. Apa yo enek. Mbok suntik kene sing metu termetu ngarep. Wawur rupasaku. Niki teng daleme ibu. Ibu. Ibu sapa? Ibu Jamiana. Lah ya alhamdulillah. Lila sowan warga masyarakat Sukorejo. Nggih. Yeah. Dipun tepangaken nami kula Litiana Ginawati. Litiana Ginawati. Kurang ora gina neng aktemu Litiana Vaginawati. Sampeyan opo? Sampeyan iki lho opo? Riyen nami kula komplit ngaten, tapi kula sering lara-larane akhirin digantos Ginawati. Oh. Asline nggih Litiana Ginawati. Ginawati. Panggilane sinten Mas? Pur. Kosong pur iki lho. Panggilane lho sinten? Liti Mas. Jare wis diubah. Jare wis diubah Litiana Eniswati. Mboten. Ngapa kok Enis? Mboten. Mboten. Ginawati. Ginawati. Asli pi dalem saking pundi, Bu? Kersane ngertos. Saking Blitar, Mas. Blitare pundi, Mbak Yu? Poluan. Nggih. Oh, alah, pun dangu to. Sami-sami Blitare sampun dangu, Mas. Pinten taun? 5 taun lho Pak Hawin rin sering mriku. Oh, Mas Hawi. Mas Hawi. Lha ngapa Mas Hawi rono? Mesine iki lek sangka poluan ora usah diaturke mriki. Dadi sampean iki reputasine ben sing melange. Lho, maksud e iki wilayah poluan mriku Pak. Lah kula niku bakul to. Aku mek kuwatir siji lek sampean ngene ning poluan yaga ku ki enek sing sinten Pak? Sinten? Sing peka. Sampun kedadosan. Sopo? Sopo? Panario. Pengendang Norono. Lah apa? Pengendang Panario tandang. Iya ya. Lah kene kono bakul apa to, Mbak? Bakul kroto to, Mas. Kroto ki apa? Pakan manuk. Manuk sapa? Ya manuk Panario. Panario, Panario, Panario. Wong pitik ngerti. Pancen manuk iki manuk picek. Nggih. Lah ngerti kroto kok kroto kaya ngene dipangan kroto ki ya golek sing ngene-ngene iki. Jenengan pun ngaten lha pas manuke mendem. Manuk mendem jane kocluk ya kowe iki jane. Mbak Yu, pripun Mas? Badhe ngaturaken apa nembang nggih? Nembang. Nembang napa Mbak Yu? Mbok pilih pola Mbak Yu. Tos Mbak Yu. Pamerno kabisanmu. Sing bocah-bocah rung iso. Anu nyuwun niku mawon an Pak Minto. Hah? Napa ni pocong? Pocong. Pocong. Anu, napa niku silindron napa pelok Mbak? Iki pocong ketoprak. Oh, pocong ketoprak. Deh. Kok iso pinter e koyo ngono. Yo ding-dingane Mas. Piye to Mas pocong iki Mas? Ngilmu selendro napa pelok kula tak jenengan. Selendro. Oh selendro selendro Mas. Selendro selendro. Kula niku manut jenengan lho Mbak Yu. Nggih. Wong lak mboten manut jenengan niku mboten sekecol. Niki teng daleme Bu Jamian. Bu Jamian. Jamiana. Nah, nggih nah. Ngertos mboten jenengan? Ngertos Mas. Printu anu priantune sing piye? Cengkok wileten sing cetha. Aja lali lek ngajari Pak E. Nggih. Yo sing cetha. Ilmu iku niku napa sing pundi? Ngilmu oh niku alah tak terus ngilmu
Senggak lo sinden-sinden senggak. Aduh sayang mae garingane ngono. Kowe sing marai ya ngono ngono. Bocong panganan kula. Ya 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 ya. Coba ya dadekke sing nomburi senggak sampean sing woro. Sing gopak. Sing sini-sini. Ngilmu Mas Naryo. Sing penak. Iki nyapo. Teko panjo nyapo. Kok iki kok ketak warai kok rasa rasa cedasmu terus. Mas takon persiapan tak stand by Mas. Iso berarti koyo aku mau ngilmu iku aduh sayang mai mai ma tang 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 tak tak den tung tok mblak kentung kentung asik asik nah, diaturi sing gampang barang Mas Marin gambange sing sae Mas Marin sing kepenak kepenak tak paringi tak paringi sitere sitere diaturi sitere sitere sinten asmane aduh kok kok dhewe no Mas Siter. Eh, Siter kono mriyo pijet. Lah iya ora. Eh, Kar. Ku tak enggone no. Mas Endot. Mas Endot. Mas Endot. Bongkeng iki turu ae. Mas Endot. Siter sing pina. Nggih. Nek pina tak paring tak paring. Tak ngengengi. Tak tak lewek seneng. Asik, asik, asik. Ya. Ngilmu, ngilmu. Hiku kelakone kanthi laku. Ilmu iku aduh sayang ilmu lho pas toh pas ya iku kelakon ganti laku pite lali damar uang masih diwarai pengpindo ngomongi ngomongi utuh mono cakep panik utuh mono betul kono Pak Minto lo sing paham Pak Minto ngapa kalau lepat toh Pak Minto salah ya nggak kena lo sih nggak utuh kono Pak Minto lo lagi leres toh lo sing bener lemuru Mas Percil Das mbok jepret lho. Kene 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 kene. Benakne tak benakne. Benakne. Benakne Pak, wong kula niku wis benakne genah lho Pak. Iki ku timbang dadi rebutan tak kene ben ben padha karo sajen. Ben selamat ben selamat. Pun ben selamat. Wis ben ben selamat. Eh ben selamat. Tak kene tak kutukane. Mas. Aku ora apa-apa. Ben aman ben aman. Jamin mbok ra kelingan. Ngen apa? Pinginane dileboni kewan. Ngendap ning omahku bingung lho. Kuwi ben ora iki aman ora enak apa-apa iki. Aman. Aman. Aman, Ji. Iya. Aku ki toyo ora ansangsi ya karo Pak. Ora ora. Lek iki aman Pak Minto ora enak apa-apa ning arep. Ora nek kewan-kewan. Blas ora enak. Aku mau penak ora kaya awakmu ngono kuwi. Nembang iki sing penak lak selendro selendro sing penak kaya mbak-mbake mau. Api-api lah nembang. Iya iya iya. Nembang ya nembang. Iya iya. Pokoke aku siji aja mbok tembangi perahu layar. Lah iso. Aku ingin nembang perahu layar dah dikeroyok cah nom-noman. Lah nyapa, Mbak? Lah perahu layar Anglia numpak aku orang bayar. Ora kuwi. Ora kuwi. Kowe kleru cakemmu. Aku terus keroyok. Alas. Sampeyan yo bengok. Ya bengak-bengak ta aku lah. Lah apa? Enak tenan. Ngawur kok rumah saku iki koyo adik-adik warna nembang apik nembang sing apik umpama nek awakmu pelok pelok sing apik selendro selendro sing apik musik ya musik sing apik musik musik sing apik awake dhewe iki percontohan percontohan dadi bocah cilik-cilik besok ben roh keseniane awake dhewe dadi ketok le totalitas nek nganggo irama pelok ya pelok sing apik nganggo selendro ya selendro sing apik nek nganggo irama musrik ya musrik sing apik musik Mbah Pak Minto musik Pak, aku mau ngene apa? Musrik. Lah iya. Salah kuwi. Nah nggih. Nggih. Nggih alah dinis manut wong gendeng eta wis manut ya di lara ketua. Mukono sing kalah kok nyalane kancane. Angel wong sebelah-belah kuwi. Yo tembange apa? Tembange apa? Musik apa iki?
musik mah. Nuting iki rono, ora usah ngene iki bingung ngatane iki. Tak sotek ndas. Lah kan yo ben kaget. Yo tang sing rame sing sigrak ben masyarakat kene seneng. Oke, mau kesucian nanti sampun diatur akeh wis diatur. Pamundutan akeh, Mbak. Mari ngene dicole pamundutan los karo Pak Minto. Jelas nih. Los nih bengi iki. Mosok dilos nih. Diomongi. Kowe njaluk apa? Ya apa? Ayo, Jang. Lagu sing terbaru. Apa kuwi? Kari bebek. Oh siap, siap, siap. Nadane, Pak. Nadane, nadane. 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 Oh ya, nadane maju, nadane. Ya wong telu nyanyi. Iya, oke, oke. Ayo, Dewi, aku nyanyi, sampean sing backing vokal. Siap, siap. Nadane sampean, Mas. Oh, tak anu sih. Heeh, Mas. Anu intro sih. Intro sih. Intro, intro. Oh iya, intro sih, Mas. Kula nyanyi. Sing kagungan kersa benaripun ibu sapa? Ibu Jamiana. Wah, Jamiana. Jan pengerten banget. Ngerti lek peniti kurang go asbak aku digweni asbak sing semene gedine. Nggih, nggih, sae, Pak. Tenan to, Mas. Ngapa? Ngapa? Winginane dinggo ngendok kewan. Saiki gelungan go asbak. Ya ora apa-apa. Kewan ra apa-apa. Lah ya asbak lho. Saya suwi saya kobong kuwi. Winginane ngerti apa ora? Ya apa? Fresker iki bisone lho. Tak gawe panas dasku tapi aman nek tak mengi aman bengi iki kowe iya Mas wis to tak kendalikan slope dhek ning isor cocok benek dijoli nang ben tapi selap rumpane koyo ngono lho Mas nyapa kuwi dene dene tarararara teng ding ding tak Mas, wong sabar. Are muring-muring muni kuwi lho. Ya sik to. Wong kene wis mpetetengan kene golek-golek nek. Sabar. Cok. Ya aku iki yo abanono nek wayahe mlebu yo mlebu abanono. Mlebu aku wis kene cerora re raring. Cerora re raring. Nah, pas kuwi, pas kuwi ndang lebokno. Lebok iki nggih. Heeh. Sing kancane nesu kuwi. Mangkel ati kowe yo. Yo. Awas, siap-siap lebokne. Saya kan lebok nih. Lebok. Kok aku sisi. Mangkel aku sisi karena mabuk. Ngisi-ngisi nih lho. Lah saya kan lebok nih. Lah nyapa gak lebok nih yang lato-latoku lho. Tegese iki lambe mungkin dang lebok no tegese nyuworo. Nyuworo lho. Colok-colok. Lambe ku lebok nih yang lambemu. Gah! Aku buat cipok. Maksudnya lebok. Lho, lebok no. Mikmu ku lebok no yang lambemu. Mana lho? Suaramu lho, Pak. Lah aku kesetrum.